lenggah gedang kerang panjajah sembang Bathara Kala ingkang nedyang lebur jagat. Sinten ta ingkang ngrenggani negari Guwa Barong ya Guwa Simangeng ingkang ajejuluk Sang Prabu Kala Srenggi. Sang Prabu Kala Srenggi bingung liwung raos sing penggalih ngantos datan kinanten ingkang ngrinaos. Samono sigra nimbali kawan ingkang abdi iki Lurah Togog Limas Sarawita. Yaksa Kura rupane sedeng Narendra yaksa laku kang mawalya engkang gambira marang Ong Titi Iwang Kalolodraya Manik Raja Dewaki. Togok kula wonten timbalan ingkang adhawuh. Bilung wonten dawuh, Bos. Kaget atimu tak timbali kok. Nggih selami kula ngabdi wonten Guwa Barong katemben menika kula katimbalan dening paduka ingkang sinuwun. Keparing-paring dawuh menapa wonten ingkang kedah kula biyantu. Togok, Dun. Kowe iki manca kakining negara Guwa Barong, kowe ngerti sejarahku, Togok. Wong ngertos. Yen pancen kowe ngerti. Prabu Kala Srenggi kuwi putrane sapa, Gok? Ing atase aku iki wiwit lair nganti tekane diwasa. Aku diparingi kamukten ning negara Guwa Barong iki ning aku urung iso bekti karo bapakku lan ibuku. Gok para gage aturna bapakku ki sapa, ibuku ki sapa. Piye lho? Ya diomongke.
Lah saru, ya arep saru wae kae nek pancen lakone ngono. Arep kepiye? Arep tutup-tutupi. Nutup-nutupi kok nggon saru. Diomongake wis. Bejo bener, bejo luput. Nggih, ngoten nggih. Panjenengan niku critane rada nyeleneh. Nyeleneh piye? Kang Rama kali Kang Ibu niku rak sedulur lanang nggih sedulur wedok. Kok ngono nggih? Kang Rama niku riyen nggih Narendra wa bareng mriki jejuluk Prabu Jata Gimbal. Prabu Jata Gimbal nggih. Prabu Jata Gimbal niku duwe adi, duwe sedulur wedok jenenge Jata Gini. Lah kekali-kalipun menika sami-sami kasmaran gandrung. Gandrung karo sapa? Lah niku rikala semanten Prabu Jata Gimbal niku gandrung kalih Dewi Wara Sembadra. Lah rayine sing jenenge Jata Gini niku gandrung kalih Raden Janaka. Lah ndelalah wong gandrung-gandrungi wong kaya wong sak omah. Lah ngene wong nek ajeng keweleh. Keweleh piye? Lah ngene iku tur ora kencan, ora semayan, ora omong-omong. Kok ge mboten ngomong kali adine. Aku iki gandrung karo Sembadra. Adine kok ya ora ngomong, aku gandrung karo Janaka nggih mboten. Mara-mara lunga dhewe-dhewe blas-blas pun. Goleki krenteke ngati. Goleki pemarem kuwi mau to, Kang? Ha iya. Pancen wong golek marem kuwi ya angel tenan ya, Kang. Oh, angel. Lah iya. Kowe biyen ngantek padu karo Mbak Yu perkara golek pemarem to. Ora. Pobrok selop dasmu kuwi engko tekan ngendi-endi ora. Sak banjure piye kok? Lah, kok apa? Prabu Jata Gimbal inggih Kang Rama menika membo-membo Raden Janaka ajeng goleki nggih niku Wara Sembadra. Jata Gini nggih ngaten. Jata Gini niku gandrung. Gandrung karo Raden Janaka. Nah, ngembo Wara Sembadra rak ngoten. Lah ngene niku bola-bali ora kencan ora semayan. Rikala semanten ora ketemu karo Janaka Sembadra asline. Nah, dewa niku lajeng melehke kali wong salah nggih ngoten niku mboten kurang merga. Janaka ketemu kali Sembadra. Lah rumangsa kaya ketemu sing digoleki. Pucuk dicinta ulam tiba. Heeh. Mulane kuwi. Aja. Nah, ngene iku bareng Janaka ketemu kali Sembadra. Maka ing sepi margane lali. Maka niku sing digoleki ya ngeten mriku niku terus des. Oh, ora des ya apa? Lah ya pikiran dhewe. Lah ngene iku. Nyatanipun Janaka kali Wara Sembadra angen asmara. Sembadra Gerbini. Sareng Gerbini danguning dangu. Lagi jeneng wong malian sepinten to? Suwene mandine sepinten rak mboten suwe. Sak sampunipun ngaten sami badar. Lah badan ngerti jebul kuwi adine. Lah jebul kakangne lah do tangisan. Mongko pun kebacut bermeteng. Lah pun kebacut Gerbini. Lah sareng lahir, jebule nggih lahir panjenengan niku diparingi tetenger Kala Srenggi. Lah terus Kang Rama kali Kang Ibu rumangsa wirang, rumangsa isin barang amuk teng Madukara. Ning nyatane Kang Rama gugur enten alun-alun kasatriyan Madukara sak Kang Ibu. Dados nuwun sewu Kang Rama nggih Jata Gimbal niku ibu sampean nggih jane mbok cilik sampean.
Lelakonku tek kaya ngono kok. Ngono lakon iku adile nggih mung dilakoni ajeng pripun? Apa kebacut apa ajeng endo? Ora lega rasane atiku. Lah terus utang wirang nyaur wirang utang pati nyaur pati kok. Keparingipun Janaka bakal tak goleki. Genti tak sirnakake jalaran gawe wirange bapakku karo ibuku. Mangke yen panjenengan pun prisa kali Janaka napa dereng? Aku urung tau ngerti. Lah urung ngerti kok arep digoleki apa pethuk, Dik? Goleki napa-napa niku nek pun weruh barange utawa weruh wonge, ngerti gone, mudeng alamate, ngerti nomor HP-ne. Mungkin kantun telepon apa kantun SMS ngaten. Kencanan ten pundi? Kowe kok ora meneng lah, culek mripatmu iku. Raden Janaka niku piyayine bagus. Piyantunipun bagus. Tur lananging jagat mila mboten nama moka. Nek kathah para wanita ingkang sami gandrung. Yen pancen kula tak goleki, butuh anggere wong bagus niku Janaka tak pateni ngono wae. Wah, lha wis salah alamat ning ngoten niku. Lha mboten sae kedadipun tangleti riyin. Nek pancen niku Janaka monggo. Mungkin nek sampean mboten takon-takon mungkin nek kleru. Ora. Wong sing wigati kok Krekna para wadyabala. Dina iki aku bakal goleki sing jeneng Janaka. Ketemu bakal tak sirnakake. Tak belake sidane Kanjeng Rama. Wah nggih, menawi tetelo mekaten ingkang atos-atos lho sampun ngatur dalah ing kaprayetan Sindun.